Diko ya. Terima kasih. Bye-bye. Dia. Wah, lah. Malah enak gayem ning kono. Kon ngancani latihan ning kono malah enak gayem ning kene. Mangan apa ya? Lo mangan teri crispy. Teri crispy gua apa? Cemilan enak, renyah dan terasa terinya. Iki iso tinggal lo mangan. Ngemil yang paling penting iji is praktis iso digo ning ndi. Regane piro ya? Sak ada. Iki sak bungkus murah, mok 6.000. Kira apa tuku ning Bos Bira? Cara tuku online iso apa ora? Saya karena ngubungi at Bos Bira utawa hubungi nomor iki 0822 4221 1900. COD yo iso di daerah Bluro, daerah Bluro jajal ya enak pura. Gue enak yo, enak. Ah mulai wes sore yo. Cah sudah mulai malah ragu ngadek. Cah sudah mulai malah mangan ae. Ayo, action. Weh, kon ngancani latihan ning kono malah mangan. Gas. Action. Iklo mangan teri crispy. Gat. Action. Iklo mangan cemilan teri crispy. Teri crispy ku apa? Cemilan enak, renyah dan ayo. Rasa terinya. Apa ini tenan iki. Yo. Ayo, bali ini tenanan iki yo. Enak, renyah, terasa terinya. Ayo. Oke. Siap. Orang Rene sini. Enggak maksudnya. Action. Iku lo mangan iku cemilan teri crispy. Teri crispy ku apa? Cemilan enak, renyah dan terasa crispy. Terasa. Action. Iku lo mangan teri crispy. Teri crispy ku apa? Cemilan enak, renyah dan terasa terinya. Action. Iso tinggal lawa mangan pora. Iki iso tinggal lawa mangan. Ngemil sing paling penting iji is praktis iso digone ndi-ndi.